gula. Aku arep takon karo kowe kabeh. Menapa? Kowe ana kalyangan kene iki nderek aku apa nderek Sang Hyang Bromo? Yen nderek Sang Hyang Bromo kowe karya ana kene, yen nderek aku teko salah iki. Apa? Kok jandur gunung terus jam napa kok ngendikane cekak terus ajak sereneng iki, Deng? Iya iki. Buta dia awake dhewe iki, Bang. Enek kene iki melu rombongane sapa? Rombongan Bromo kudu kene kene. Rombongan terus ana kok kudu derek terus ana kok. Sancake ndoro duka iki, Gong. Kira-kira bare padu karo sing wedok yae. Adik ndoro kok padu, ndoro ki ya wong kok terus ora tuk padu iki paksamu iki. Haning perkara apa to? Wong genah garwane yo ngebini pitung sasi. Ha kuwi garan bayi kuwi. Kuwi hawa bayi. Bayi hawa. Ya mong iki aku ki nitik jaman lelakonku biyen yo ngono. Adikku wedok ki meteng telung sasi mau kobrak kabruk ae. Terus pas 5 sasi ya mentungi aku ya meneng gawan bayi aku. Meteng umur 8 sasi terus aku dipoteng-poteng jengkengke lemahke jungkelke aku ya meneng wong gawan bayi malah gawe rusak awak. Gus kalau kita Gus lah hanya apa tanda ada gajah ngamuk aku gadingen kula mandi aku sembulen pas perkara ben kaning pagi pe balok paku kok madya padha cara ratu emon gedeng kabeh awak dibilang dhewe nek napa Gus matur emut aku ora lali aku arep mburu golek margane pak lah matur emut den piye aja mulih kabeh orangnya ngomong sudah setengah wongan biasanya campur sari kita melek wengi anak Gusti saya sumbangan jadi ini ya orang karuan aduh anak dompetnya dari isi lebon ini macam galak aku panganan gajah ngamuk aku gadingan kondara ingin ngalas kulilang wong kita menyebut kaya watan iku Gus ngeman rogo mati kondara Mayung samintoran angger singona Nyai apa Nyai bakal
Yai. Ana manusa kang mapan ing tengah ngalas di akeh cacahe. Tobat. Kiai, manusa kene mung siji sing nemojo ngarep dhewe kuwi. Mulih teng cuwil Kiai. Aku mau mangan Kiai. Lah ora apik aku wegah mangan. Oh iya. Ora kek macang karo caleng duwe pilihan. Hah, wis ora nyono mandi sabdane ndara dulu kon. Aneng macan moro. Macane bojone celeng ya. Heeh. Lagi iki aku lho. Iki sapa jenengmu? Sartune bisa wicara kaya sifat manungsa aku arep jumes pemanduka. Sira sapa? Aku Singa Jalma. Aku Nyai Trembini. Oh. Trembini jenenge. Panalika Biyoko. Aku pengen golek ke dami-damane bojoku pengen bakal mangan daging menungso. Nek sing mburi aku moh Yai moh kuwi elek-elek kabeh kuwi pat daginge. Aku ya ora siut. Celeng ning ngirim wong bedil ngono. Lawong. Aja sok mangan kewan sing nganggo siung. Wis tak ilangi siunge sik. Malah bojong dadak lirik pomo karang moro kaiki pangan lagu mangan pisang warak selawas mur lah talah Yai apa Kiai tung ngene iki sore kae tak tebaki dadane satria iki Yai sing ati-ati yo Kiai Ora nunggu sampai.
sanes sing sawantah tumira sawantah kang sejatine iku membaning Begawan Dewa nglembur Begawan Dewa bagus jaluk Raden aja ngupadi marang bangkin ning sadulur loro iki mau sabab mau kabeh kedadian saka aku kelawan luriku iki kula pengemban paduka menika sinten aku pendhita ingkang kliyang kabur kanginan mendhu kebaratan tibane papan panggonan iku Sang Binagus peparaku Begawan Dewa nglembara aku Dewa bagus sira Raden Arjuna inggih lakar kaluhuran sadang Sang Penentang Begawan Dewa nglembara wah malih macan karo malih celeng to pandhita kene ampuh lho kok bisa nggo macan karo nggo celeng wah celeng jadi-jadian menawi sulapan rasah gumun aku ya pinter ngomong basa malih-malih kaya ngono lho kowe alah andek wingi aku iki nyulap lemari dadi dhuwit utok dol nang ngono gareng malah kerep nyulap pun karena dadi gula tak biate modal ke gaisin kurang kaki cerewet Raden Arjuna wonten dawuh tak sawang kok sumput polatangmu sajak lagi susah lakar kaluhuran sabdanipun Sang Penembang kula pinandhang sisah susahmu sabab sira bakal dipisah lawan bojomu Sidresana ora ngono to inggih lakar kaluhuran Penembang weh pinter tenang iki duh kok ya persis lembatan Petruk lho pun tepang kali kula wis nah saniki manah kula nyuwun pemajang dhateng Sang Penembang perkara apa persajan mawon niku kecalan jam wong adate mletet teng kamar niku ora ana sing wawah lah kok niku ical niku Truk apa? Ini ya bosnya tak ambil kepadang wis dari ini ya bosnya dia ngomongin ini ya ngapa lah coba takok kayak gue tekan aku loh iya ini ya iya sebab aku oh kowe no aku nyilih orang ngomong aku turu muka aku dah nih balik ke biasanya sudah cekrep itu bagong
Neng gitu. Tak dulu. Misalnya aku gue bayar anakku sekolah. Duh. Senteng wong bakong ini jam musik. Alah, lek ngomong-ngomong jam tanpa jarum ini. Karena tandanya kok mulai panjang musik deh. Gitu kok. Gerayak kabeh. Wes di sing hilang atau hilang, jaket hilang, gerayak kabeh. Juga ya pada dhewe. Oh, mana. Arjuna kula wonten dawuh. Kowe sing percaya atimu ya Raden. Yen pasti jodohmu mengko ora ana margane bakal ketemu. Nadyan sing jeneng Bathara Guru ki wong sing duwe panguwasa gedhe nanging yen panguwasa kanggo ngrasa wong sing tanpa dosa kuwi bakal gaman makan tuwan kok janaka. Kula ngene. Mula kepriye upama kowe nderek aku apa gelem? Piye upama kawan? Lah sajake kerep boten lunga niku ngono nggih. Tolongane. Betul Mas Dilan yang lore batas siji. Kaya joting celomek kono kawan. Kowe melu aku nek nganti sengsara uripmu aku belen. Wah, iki tanggung jawab tenan nek iki. Iki wajib diloni nek iki. Para wira-wira warang gono ae do mojok kabeh kaya kelangko. Lah ya apa kene iki neng rine dorare ini madu mojok kabeh. Jan kaya setuli kok dele maju. Nah iya kok rek. Arjuna kula wonten dawuh. Ayo. Tukna saklangkuku suwi kula dherekaken. Rahimo sebagai yang haruno kadine trane Rabbuk sakami kukilore ringkane korosa datar niki pendengar agung sing bene panco
ning talaga dadi langit lambang kang pasulane pamangika rintang tulwa kusumaya sawur lumaku kang sekar kanthi calado Raos pandhangke buruk kang wis wani ngarsa tulinggih promo kowe kesampun maras wong malih kemarin kok diputar ngatoraken suwanipun kewayahipun Dresanawa Kanjeng Rama. Iya burung banget ing pangkaring ulun kula sembodo marang kang dadi pangundhut-undhut kula apa niku. Kang mengkono Brahma ulun bakal imbal pangandikan mligi lan atmaja kita ing saka iku Brahma kita parang ninggalake kayangan kene. Moros nira sapa kuwi wis tak kenal Kanjeng Rama kuwi nini mongso bodho yen yen ngakeparaken iyang pun bapak bakal nganti ning sanjabane kayuwanan lang-langing driya mangungan mangkung kang bulan rimang kelena tanpa kalih yen tambu sang Hyang Utama Kanjeng Hyang marmane kita ulun timbali sumurupa yen to wong tuamu luput marang konean kelebutan Bathara Brahma sabat mala karamake kita lan Janaka kang tanpa pareng lawan jengulu ing mangka kang saisine iki badhe panguwasaning Kanjeng Hyang lho nggih nggih Kanjeng Hyang nyuwun Kanjeng Rama. Iya. Wis pajiyan anak njaluki pangapura marang wong tuane nanging nadyan sing kaya ngapa kudu nampa pidana wong tuamu. Pidanane ora bakal ulun kunjara nanging kudu ditebus tebusane Dresana kudu pisah kelawan si Janaka. Katipan pangrabuhe putek pantok tinggal wong pasrah korban ning dawoso
manut maju ke wentol paring sabda kados mekaten. Sajang Kanjeng Hyang tinimbang pisah kaliyan Arjuna, kula pisah nyawa kula kelawan Kanjeng Hyang kula. Tresnawa. Monggo. Aja ngrumatur kita ya nini. Kita dadi randha ora bakal suwe sakep bakal ana kang ngarepake luwih luhur tinimbang si Janaka. Yaiku putra ulun si Dewa Srani kang bakal mengku kalawan kita nini Tresnawa. Iku ora tugu Binetara, mongko Harjuna nglamak ing satriya Praklura tinimbang satriyane nini. Nadyan to kados menapa kemawon. Kula saged pisah kaliyan Arjuna Kanjeng Hyang. Kula saged anglampahi Kanjeng Hyang. Luwih kadung melayungan ngayung kang tanpa bayu. Tapos kay hangganyo alamat pangalam kanyut nakyat sakap mandiro Durga ojo dalek semeninggal candaan Tresnawa muli karen bali muli sembah nuwun ayo Tresnawa ndak ampun ibu ya nggih. Sangsaya kowe pangreksane urip nini Tresnawa manut kaya nggih kita dadi garwaning putraku si Dewa Srani ya nini Hyang Betari sampun dados panggaya kula purun kinawa dening Prabu Dewa Srani watos sampun dados kula nggo Sang Betari. Yen ana ora nampik marang anakku, iya. Sapa paduka ingkang mastani Sang Betari? Kok gelem lakoni apa ora? Mboten badhe. Kula kecok kandidat malih Sang Betari, patutan. Apa sing katone iki ya? Ora kaki sarangan. Sepas lagi apa? Paduka ngasta pusaka Sang Betari. Pundi dawah kaleresan. Sumangga lan payogi katanak nang badan kula. Supados kula saged sirna. Kepala menika ingkang kula srantos Sang Betari. Patut anggap apa kowe mami napa anak kula anak patut. Sorong bilang para kingking termangos wakang layang sehingga hilang manis watanan dirandu kumokucun rahya maratani walau kaya mengkono Bathari Durga Surantala mawa ganentang marang Sang Tresnawa wis ilang rasa widodarine panyayah budining sato nalika semana awit saking pambengok ing Bathari Tresnawa ingkang sora sabat nandhang sakit
Tibatan kajarak satemah ngomataken lelungan jabang bayi bro saking bukan ambil sopik kok bro mios kakung dilapake warna biru sareng kalian kantaning sang Basamono ya jagat Bendoro orang nyolok benok sih kesana banjur matri jabang bayi kang wis lair dhewe banjur semakut banget pada sono iki mas kebetulan wis ilang kan dadi manamu usul kan tak gawa dene iki terus sono saking dosa sakurung yang dosa saking sri Kakang Penduru apa Nyai Indra aku nyuwun Dewi bayi iki lahir saka guwa garbaning Sidrata kang dipidhal dening Sang Betari Uma kepala nyataku kangulingani tambengok ingkang saha temah muwanakipun nang jabang bayi iki welah dalah bocah urung wanci lair kok malah wis metu saka guwa garba kakang aku paling sadari Kanjeng Rama kayuwangan ora kena kanggonan marang si Janto sak Cinjriabang klebu si bayi iki kepala nyata besok yang gedhe ora bakal dadi mawa bocah iki prayogane mumpung durung dewasa dipateni pisan lho Gusti sabar Kang sabar aja duwe emosi kuwi bocah ora duwe dosa ora duwe dosa apa iki ajan apa kaya mati-mati kok dadak ngalang-ngalang iki lek gedhe dadi mala nang kene pateni oh iya manut iya iki bayi dipolo ora mati kok malah bisa berangkang saiki kowe malah kaya didacah bocah iki wong karepe dipateni malah kaya disengkake iso berangkang aja mok tutuke lho Kang kuwi bayi ora duwe dosa kok tok polo gantang kowe engko ora urung bakal kuat kuat apa lambemu ki meneng
Kowe dewa sing ora tau gelem nyambut gawe. Mangan entek akeh. Malah nyang ndi-ndi. Tibani gaman. Krojok gaman. Deran kakang Temburu dikocok karena malah bisa mlaku naon ngadeg-adeg antem saiki malah jejeg lakne tulisan kaya niroke wong baris tuwak-tuwak iki dadi titikan jendho urip nalarmu kudune iki aku Yayendra opo kakang kuwi mala kuwi Sukerta kuwi iya prayogane cemplunge kawah habur pada pas Mbak-kek hembel-hembel sadulita aku wis ngancik kayangan jembering selokon ngedhaki kawah Candra Dimuka ya wiwit Durga Mala anak Brahma wis weruh wiwit bocah wedok ing lair iki bayaku ya nekseni mung aku ora nyedak lah kok malah diimbu Indra Temburu para dewa padha milana marang Jabang sing ora dosa gendeng kabeh pucuk kabeh dilorane malah iki ndak kawah Candra karep dicemplung ya dalem lakon apa bakal dewa sing padha celutak tumintahe mleduk dadi awu dipangan dening Yemani. Wis rampung kewajibane awake dhewe. Ilang uripe si Janab, ayo mateman mulun. Ayo Kakang. Wau kaya mangkono. Awit saking wengising Bathara Indra, pun para dewa tenah Wantala mitengah jabang kang juru darbi dosa. Kala semono wis tinggal ketedha dening latu ponang jabang bayi. Gemuruh swaraning kang dahana kaya alon kang gulung-gulung. Ning elok ing kahanan risang jejabang datang bisa mati. Awit rikala semono ana nur sarating Gusti kang cemara tumandhuk marang jabang bayi kang ana madyaning Candra Dimuka. Ndatak sakala ponang jabang malah dadi Joko kang kuwatan ladak. Sigera minyak kang dahana jebul saking kalah mau Prabu kang gegirisi. Njedoling Sang Joko ngawit papaling Ki Badranaya.
sami dateng wiji utami menika. Kowe kuwi sapa? Aku Semar. Semar kuwi apa? Semar kuwi jeneng. Yang kowe ngundang aku Semar, aku mesti mara lan nyauri. Kowe bangsane apa? Aku menungso. Menungso? Iya. Menungso kuwi apa? Menungso kuwi titahe Gusti sing ana Madyawada. Lah aku sapa? Malah bingung pikirku. Bareng kowe takon aku sapa malah judeg nalaku. Aku duwe jeneng apa ora? Waktu saka kalah Candra di muka kowe urung duwe jeneng. Aku jenengno Semar. Mbah Semar. Nek kudune wong tuamu sing wajib jenengke ning gandeng lairmu ketunggon karo wong tuamu. Ya, aku nyuwun lae wong tuamu kanthi batin muga Gusti ngideni. Kowe arep tak wenehi jeneng sing jumbuh karo lelakonmu. Ya. Kowe bocah kang tuwa saka neraka jahanam ya Candra Dimuka ya mani. Mongko kuwi dene kang dadi wisa. Ing saka iku muga jagat naksanana. Kowe tak jenengke Bambang Wisanggeni. Ketratur nyajagat nasani. Semar. Mbah Semar. Piye, Gus? Bare kok jenengke Wisanggeni? Aku segera sumnyah. Wong nang pikirku malah rasaku. Meh bisa permono pangguluku. Lah nek ngono Gusti ngijabahi kowe cocok nganggo jeneng Bambang Wisanggeni. Nyatane awakmu sumringah sumeleh rasamu wening pikiranmu padhang permono kang dadi pelingamu. Iya. Lah wong tuaku sapa, Mbah? Nek kowe takon wong tuamu aja takon aku ning takono dewa-dewa sing do baris kae. Endi kae sing do tengok-tengok kae rumangsa rampung kewajiban do jagongan dhewe-dhewe kae. Kae paranono takono kae nek dhek ora ngaku tabokno. Ya. Utang nyaur nandur wunduh do rasakno kowe cah. Kaget aku. Nuntungak bongok aku ora butek aku Bathara Tenggoro. Bathara ki apa? Bathara ki dewa. Mburi kuwi. Bathara Indra, aku ya Modipati. Kowe iki cah ngendi? Jenengmu sapa? Aku Bambang Wisanggeni. Bambang Wisanggeni. Ya. Saka ngendi? Ora Jawa. Oh cah Bambung iki. Rene ngopo? Aku takon, bapakku jenenge sapa? Oh, celuk cari. Lah kok iki anake sapa kok takon wong liya piye? Iki anake sapa? Kowe dhewe karo kena takon liyane iki. Maksudno bapakku sapa? Aku ya ora ngerti. Aku ora nyemurpi. Wah, tabok istilahmu ora ngerti. Ayo. Selamat.
Kakang madal gaman, wah iki bocah ngendi iki? Bocah nek sektine kaya aku dewe didak-idak cengelku. Aku ya keplak-keplak iki. Ya Mas, ya Mas. Sayang apa? Sayang apa sing gawe sengsara? Cangkem iki. Anak dewa larangan nembang-nembang. Wes rasakno. Rasakno mbaya kuwi maju kono. Lho gumonku kuwi lho. Ah sing jejer iki mung dewa telu lho. Ya kowe karo ditabok kok aku kok mau disingkiri. Nah kowe iki wong memelas. Ora kok memelas pancen. Ah Gusti. Nandang-ndang tak cerewet. Nandang-ndang. Pengen ngocak kuwi. Matur ayo matur paman kula diwayahi. Mbak Semar piye Gus? Padha mabur kae mulih nyang kayangane ngono ya saja arep laporan karo ketuane kae ngono iya prayagane tuntuti Pemburu ingkang sowan kula ingkang marak paman ana apa ngatur menika kayuwangan geger kepiye sesampunipun kula saged mejayang ajan napa wonten lare jejaka ingkang kuwaten ladak pitaken tiyang sepuhipun namung kula mboten ngertos lajeng nesu kula dipun pala gantang kula nggih ngaten apa ora mau tandhangi sampun kula kawon kula nggih kawon apa wis tuwa bocah sing lare kok namung kok kendhulipun mboten jamak dewa tidak kantes pun dibelah-belah kaya apa menungsane kok kebangetan temen kurang ajar iki Mbah Semar piye Gus kae kok ana wong lumaku kok pangan kemombyah tuwa wong loro kok papat lah ya kae presidene dewa iki sapa gampang wis sageni kowe Bathara Guru lho kok ngerti gak pinter kok mrene ana apa bapakku sapa? Kula ora nyumurupi. Oh, dewa bodho tabah sirah. Yo! Mejawa iki dewa kok iki. Ayo. Ayo. Oh, boy. Kemalang cang menungso iki cundemane tak dawa Pak.
aku sapa menungso iki kedrawasan kaliwangan geger golek serayang dina ini Mbak Semar iya Gus mudhun Bapak Guru lah adat lu punya sing wis anggere mudhun mesti golek sambatan ngono iya prayogane tututi kowe ngisi-ngisike wong ya kowe nek joget kowe elek kok tok delok kowe kok marah hah cerutak benakmu wong barang apik didelok nesu apik kowe seneng ngurangan ya kowe seneng ngurangan ben tobat ben kapok ben ora kumingsun ben ora kumawasa ngendel-ndelke guru pipeh dadi dewane dhuwur dhewe arep kurang ajaran buku sakarepe dhewe lah iki ketangger lho guru nek ketangger bocah sing kaya wis sanggene iki ndak ora tobat bener guru iki nggih wong kajenge mah dipecahi mawon dewa kuwi ora iso mati koclok oh nggih ben go pengajian marang semane kowe ben ora saya dak sia ora tak wenang tuh banyak panguwasa gede njur sewiyah-wiyah panguwasa kanggo dodo ngono kuwi aku ora matuk aku ora seneng kudu ngelingi temen tinemu wong sing salah bakal seleh mula iki piwulan kanggo dapurmu kuwi Mas Pati nggih piwulan kanggo kowe sok nek kowe iki kuwat napa wahyu panguwasa tumindakmu aja terus merwasa wong tanpa dosa ya tumindake guru aja tok tiru alah Pak kula ajeng dados napa kula niki kowe cekap nyomo dipati mung lho kowe mung mbok menawa aku meneng karo kowe kuwi kowe kok gobokmu ya nggih nah nek kowe iki nyekok panguwasa kok senengmu lembah manah sabar darana ya ta awet lembah panguwasa oh ngene kok sok barine nek wis menang-menang karo wong sing ora luput ya ta mengicak-icak karo sirahe wong cilik-cilik oh bakal ndekem uripmu tenan metu isin kowe nggih kowe ampun ngantos ki minta kaya ngaten kula eling-eling tenang nek nganti kowe tiru Bathara Guru oh diterno cilik kowe iki tiru gedhe kowe wani mbela kowe tak ilokke balane sing ora apik mboten wis angkat nyambut gawe mulya kok tangkok gamelan wis munculuk kaya bulus iki paman ibu ketanggara patok iki wis dewa ning dhuwur dhewe tandangi bocah cilik mongko kuwi temen jujur cilaka mongko bener bocah iki hidup reformis